Atur suwun nggih, Mbak. Nggih menika matur suwun. Niki Mas Kuntet setunggalipun dipun aturne Mas Bagong. Aduh, bocah takon maju malah terharu. Nggih. Entek brabak. Sinten? Nah, niku Mas ganteng kuwi. Ora apa-apa le. Seneng atine kok. Seneng piye wong apen. Mas Kuntet, Mas Bagong. Nggih, Pak. Sowan wonten Pipil sebuah desa yang menjadikan kenang-kenangan masa lalu, monggo. Putih niki. Anu menika Jawi. Jawi kok. Nggih, lah nggih. Sebuah desa yang mengingat kenang-kenangan masa lalu, monggo. Sinten masa lalu? Masa lalune kono. Masa lalune tiang-tiang ngoten niku lho nggih. Nggih. Niki pengiring saking Plimping, Bu nggih. Nggih Plimping. Alhamdulillah. Ning niki Pipil anu Jawi gitu. Jawi. Ben Jawi adalah sebuah desa yang mengingatkan kenang-kenangan masa lalu. Ah, ya. Kenapa kok masa lalu? Ya mbok. Perkara biyen tawane hubungan ambek karo wong kene. Akhirnya gagal perkara gak disetujui. Tak pangan. Ning ora apa-apa, ora apa-apa. Ora apa-apa. Nyatane malah entuk gudi ya to. Gede. Bonus bobote iso 196 jios. Nggih, pun mohon dipun lajengaken kangge asung panglipur dumateng para tamu. Nggih. Iki ketae padha kesesoreng. Jere sapa? Lha iki Bu wis padha ngadu anu. Ora. Padha diunjukno ngene kabeh iki berarti wis kesusu. Santai kene iki. Oh ngoten. Heeh. Entek bar kok iki. Oh, alhamdulillah. Salam riyen, Mas. Nggih. Cek 1 2. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah jutaan. Ora masalah. Iki mboten napa-napa. Kula kan dongane kae muga-muga paringi sehat. Ngono pun batin alhamdulillah. Nggih, leres. Bapak Ibu pengiring saking Plimping dari tepungaken nami kula asli nggih menika Angelo. Kula mijil saking Tata Cepu. Pacar kula namine Ina, maratuwa kula Eduardo. Eduardo sing lambune ngene iki to. Kuwi stroke Mas kuwi kok. Wah, rupane kaya dua nek. Dua lah kowe lho sapa kaya kowe ganteng-ganteng kok. Kenalan dhewe. Jajal kowe kenalan. Bapak Ibu. Lho. Salam. Ijol ya, Pak. Amit. Jek 1 2. Jek. Tak kenal maka tak sayang. Ya. Bapak Ibu nderek ditepangke nami kula asli inggih menika Vino Sebastian. Kula sing sakang kali tiduk nyapa, Pak? Vino kaya janggel jagung ngene enek tapi celukane Basio. Basio tukang nunggu desel wong nggon kuwi. Apa-apa kaya. Iki ngene Mas. Piye Kang Gareng? Tugase awake dhewe bedol Putri Domas Manggala. Iki di tokno sing cilik dhewe iki. Sing cilik-cilik. Heeh, wis eneng sing turu barang. Endi? Kae sing cilik dhewe. Kae apa turu? Nyapa? Tanek. Sing cilik dhewe. Sini yang kecil. Wah, sini ini yang kecil. Ya kamu. Ya. Lho, lah kok gak Jawa, Ndek? Sing kecil. Heeh. Tak celuk kowe. Ya. Jarene. Ini, Dek. Lho, dudu kuwi ape melok foto kok mbok jak rene. Lah kuwi ya cilik kok. Lho, lah Dek kok malah melok foto kuwi. Kowe rene. Rene, Dek. Dek, rene. Rene. Cah cilik aku seneng, Tet. Weh. Apa kuwi? Wah, iki ya. Good afternoon, sir. Sir. Sangkane kondi. Sangkane kon dhuwur wis kluweh. Ketoke nyeblok gedebuk. Aku piyen kulitku ya kaya kuwi lho, Pak. Alah, kulit Bosok. iya urung borong ngedos kae. What is your name, sir? Alah sik ben foto lho kok geget men. Jenengem sapa, sir? Sar, mbok karo joget apa piye? Sar. Jenenge Trosten. Lengkape Introsten. Anu nyun sewu niki ra dikopo, Pakde. Pakde sapa? Londoe rene Pakde. Lah, londoe Sir, Mister. I'm sorry, Mister. What is your name? Torsten. Where do you come from? I come from Germany. German. Damen. Jermi, damen. Oh, Germany. Walah. Maksudnya Jerman. Kloso. Apa kuwi? Striker bal ku lho. Sopo? Kloso. Tanggane Kloso. Sir, intro stop. Rumasane pemain cret. Sir, terus Trosten. Yes. You
want a sing song. En kowe aja balik sih. Lu gude rene gude. Bareng sama ini. Kita ora betah ngono. Nangis malahan. Ora gak joget tak apa-apa lek gak. Ora joget ora apa-apa. Alah ora apa-apa. Aja wedeni, Pak. Pak aja wedeni cah nek mbok wedeni. Wedi kok malah dikenek-kenek ya wedi. Malah meteni cucu lampa. Sini sayang. Ora apa-apa. Oh ngantene kula aturi nggih tulung mantanipun kesanipun. Nah iki lho jenenge cucu lampa berhasil ya ki. Berhasil. Mboten napa-napa. Aku eling de bengi expo. Foto karo kula, Bu. Yo grudukan ngene iki. Nggih, mboten napa-napa. Sing penting gak latar jembar disaponi. Napa niku? Oh, nek wis bar tetep disangoni to. Alhamdulillah. Iku sing pokok. Ngengeti suasana, Mas. Nggih, menika ketinggalipun peteng dadi para tamu ya wis ora betah lah. Nggih, wari kahanane pun mendung mo. Sing penting niku ngerteni. Mas Manggolo mungkin dijogete menawi kersa. Nggih. Adik-adik yang kecil, ayo joget yuk. Ya, kabeh ya. Ya, gak apa-apa, sing wani gak apa-apa. Nek dhewe-dhewe ora pati kendel ya to. Nggih, ketinggalan dhewe wedi mo. Kabeh kan ya. Ayo yang kecil maju sini, Dek. Oh gak apa-apa, jangan nangis. Pakane nanti lagi yo. Makane Mak. Sing beda sapa? Pak, aja kono, Pak. Kok malah ra gelem menang? Wis. Wedi kenek-kenekno. Oh, wedi ya. Ora apa-apa ora. Ora apa-apa. Kowe tak neng-neng. Ora usah mbok neng-neng kowe iki malah kaya kok buta. Gak apa-apa, Dek, masuk rumah. Anu masuk. Kita ben banter, Pak. Sampun. Dijak mbek mamah iki. Sini ya, sampun. Waduh, lah kok malah banter. Ampun, mantuk gak apa-apa. Ora usah joget nggih. Ora loro. Sini sayang. Rumah saya apa sunat? Gini. Lah kok kabeh tak cilik ngoten niku. Kowe nang ditutup. Tutup piye kok kene lagi metu mbok kon nutup. Lah ra gelem kabeh kok. Lah piye terusan? Lah ya nanti tutup. Ya sing gedhe wae dijoget. Sing gedhe. Ora gelem. Aja kuwatir, ora gelem joget ya tetep eneng. Enak gantine ngomong. Yes. Ayo digoleki. Manggolo. Dua-duanya sini. Ayo. Ya loro-loro ya Le, bagus. Ayo. Ya ngono no lho. Kejelaumu. Alon. Mister Jermani mang ning ndi? Anu wis mantuk gerek. Derek. Ora enek Jerman derek ki ra. Apa? Jerman ki tampil. Apane Jerman mosok ora eneng wong angon. Ora eneng. Eneng. Karena kene angon wedhus kono boyo. Loh, Jerman angon boyo nyata. Namanya siapa, Mas? Kata Doi. Doyo Saidi lho. Celukane sapa? Wani piro? 50. Kowe malah kaya nyanyangan lomba ae le. Lah iki takoki jenenge wani piro? Tes ngono lho. Anu jenenge tes. Lho kok jenenge tes? Mas Teh Srut ngono lho. Ya wis, Rut. Anu njaluk lagu apa, Mas? RM. Arek aku. Oke. Manut. Ya langsung bersama anak Buana. Anak Buana, putra Buana kok anak Buana. Lah putra ya anake. Oh iya. Masih bersama putra Buana. Betul. Juga bersama vokalis kita yang memakai baju kuning. Ini ada Empok Singo. Empok Singo e Lah kowe nangisno bocah. sing nangis sapa? Dhek dhewe roh aku terharu. Terharu apa? Enteng gerung-gerung. Wedi ya Allah. Wong karantisen wedakan beluk-beluk. Batine ngono. Tak siarno, Mas. Siarno. Yuk, hadirin semua yang berbahagia. Siarno malah juguk iki. Juguk ki mbok kira kirek tapi iki kaya sing ning gone VCD lho. Jane suaraku gede iki. Lah iya. Basnya kurang gede. Tahu nyetel CVD. Jack 1 2. Yo, hadirin semua yang berbahagia. Langsung saja kita samplop binatang tamu kita yang satu ini. Alah. Siapa nih? Nyeluk kalau gak nyeluk kowe to? Binatang bereng. Ya kowe sik nyanyi to piye ngono lho. Aku kok nyanyi lho. Jajal tes swara. Oh iya. Yuk, langsung kita sambut. Ini dia bintang tamu yang sudah tercemar di mana-mana. Siapa dia? Saudaraku. Soplok mataku ini. Ini dia, ada Mas Kuntet Wicaksono. Maju. Sang kemang grenjebles ya. Ya siapa jenengmu siapa? Vino. Mas Vino. Teh Poti. Vino Bastian, celukane Basio. Basio tunggu desel lah dari. Satu lagu buat Anda semuanya yang ada di sini. Oke. Lagu terbaru koleksi bersama Putra Buana. Yuk. Betul. Yuk. 1, 2, 3. Yuk.
Bukalapak emang cincai, harga santai kagak lebay, dinego aja say, pasti bisa say, dinego sampai oke. Hanya lu orang kepala uculnya. Lo masalahnya apa? Lu kok malah nyanyi Cino? Aku jual beli online. Aku Lu siapa ha? Aduh apa-apa. Iki Cino cap Lagu hit wi. Hit apa? Hit saiki iki lho. Hit iki Maksud- nyemprot nyamuk lho, hit. Gua nyemprot kowe barang. Duh, kene badak kok bener. Nyelok penyanyi. Yuk disambut artisnya si cantik dari kota. Tinego aja say. Ada siapa dia? Ini dia, ada si cantik. Pasti bisa. Say. Apa buat cium aku? Kowe rong tau dicium badak kowe. Mama engko buat cium. Alah otak-otak, pipine kaya tebak. Tak cipok rowok kowe kok. Mah cipok jaran. Kene cempe jere jaran. Sampai sakmene kok brodol mbuane. Mbak. Monggo. Apa mas? Lah piye di Nyanyi. Kan apa? Nyanyi. Nyanyi apa? Nyanyi gundul-gundul pacul to apa ngono lho. Masa wis kindel nyanyi Sing- gundul lo ya? sing lagu wiyu-wiyu lho. Apa polisi? Apa? Wiyu ya. Polisi pripun, Mbak? Polisi nanti toh. Aduh, iki wis mendong lho, Mbak. Kono aku mimpes piye? Wah, buka curut turu. Kene singa je Curut curut. apa mungsret ngono kok. Lah dengi bar melok keduk pasir, adem jebeber tak dari. Aku seneng curhat tok mas dicurute. Lho, kowe aja mancing-mancing curutku, Dik. Sing dicurute. Curutku sing ngerti mung aku karo Gusti Allah sing Maha Kuwasa. Mangerteno, lupa wedi. Lho, iki lelakone apa? Lah, iki gak wayangan. Lupa aku ku urusanem piye? Kene ketoprak kawat Aja dere metu. dicoba toh. Lah, terus- Dicoba aku ae. Ya ampun, golek bediang. Lah ape piye kowe? Tak bediangi ya. Adine Go. Monggo diajeng. Ayo Mbak, bersama Putra Buana yuk joget. Manggolane ngatek Fafat. Ben kendel. Nah, ben kendel, mang dhewean jere wedi. Mas aku jembuk jogetno. Ojo sik keseso. Ngene. Sik. Kene Siji di daerah kene sing akeh welute nanti. Lho, iki jare tukang nyulah welut. Aku kan mulai dalu kok menisan. Anu ngono, nek kapotas. Kok aku dijak toh aku kademen ki lho. Mau ikut, iya? Ya Yang Allah, kecil. ora roh keadaan udan iki saiki. Aduh. Asik. Jiwa kaji kokoble. Dam-dam. Kurang keras ah. Keras. Semangat kan. Jiwa kaji kokoble. Dadem. Putra Buana kita goyang kembali bro. Si rambut jagung persembahkan untuk anda. Koyok kaset suara. Ayo deh goyang tololet bro. Lah kok kan joget? Ayo joget. Sik yo. Siap. 1 2
Dulure bento aja. Goyang malah ngedros. Joget. Tapi joget ngerti ya. Iya. Masuk, masuk. Masuk rumah. Gadek mono. Dus, tak joget dus. Malah isine Cina. Bareng-bareng goyang yo. Buat saya joget, kono gelem joget ta malah. Ayo. Kewan kabeh. Piye sebabe? Ora gelem joget kabeh. Apa-apa. Lho nek aku ora masalah, mesti engko mulai diamplopi. Lah adik-adikku iki lho. Wah, ngono. Tak kandhani. Kenapa? Padahal joget iki penak lho ya. Penake piye? Ademe kaya ngene iki nak gerak iso anget. Contone? Lho, kaya kene iki kan keringetan to, Dul. Heeh. Gelem joget apa ora? Nah, Ngene, Nduk. Nek saiki tak kei pilihan. Kowe joget apa kowe tapek pacar? Lho, pilihan yang Pilihane sulit. kok Masa nak gak joget dipek pacar karo celeng. Lho. Celeng. Kene komodo sih kok. Lah malah lah kemodo ilate dawa lah ilatem nggih. Ndek. Dajal. Iki pake komodo kok aku iki. Sing kae gak menisa. Menisan? ya kayak diawe koncone iki ya. Sini, Beb. Oh, kemajuan beb. Bebek. Bebi artinya sayang. Oh, ngono. Cara bahasa Jerman. Kowe nak nyeluk kene? Beb. Oh, nak nyeluk aku. Baby ngepet. Ya dipadakne to koncone iki. Yo aing. Ae apa? Aing. Gak jalan solari ya subuh. Nanya, Jenenge siapa, Dik? Cahayu. Siti. Siti nggonku pijet to. Yang ini namanya siapa, Mbak? Inul darah tinggi. Lah, Gatel berarti. Inul darah tinggi. Yang ini namanya siapa? Tukiem. Luar biasa. Yes, Tahun 2006. Yes. Enak jenenge Tukiem. Yes. No. And ini pacarnya yang dari Germany tadi. Yes. Oh, intro stop tadi. Intro stop. Oh, Siba. Hah? Siba. Toshiba. Toshiba merek. Gua pokoknya jenenge stop. Strop pokoknya.
Enak strup-strupe. Lah, sing cilik-cilik kae ben aja ya. Heeh. Nah, joget ya. Ya, Nah, yuk, Mak, minta lagu apa? aku seneng inul gitu. Ini Mampu. minta lagu apa, Nul? Sing gerak terus. Lungset. Awas ben njaluk ra joget. Yuk, Ya. lungset tem sik yuk. Isih. Kowe iki Isih malah komplit. bakul es. Menawa pun telas, Mas. Nah, rakitan sithik diubahne ya to. Adik-adik masih semangat, Dik. Ya, masih. Halo. Hai. Gak nyablas. Yuk langsung diatur nih. Lungset.